tinimbang akeh bondo wong akeh srawung mergo wong kang tanpa srawung wong sing ora duwe sedulur kuwi uripe rekoso najan kebegan brana picis akeh bondo donyane derajat pangkate dhuwur ning nek disirik tangga teparo kuwi uripe ora bakal iso kepenak ning najan sarwa kekurangan nek srawunge jembar kancane akeh najan ora duwe bondo donya ning persasat rasane kaya wong sugih dhewe sak jagat